Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dumateng arsanipun pepundhen tansah kula babundi. Dumateng arsanipun adi sepuh menika sepuh dalah kesepuhan kula hormati. Dumateng arsanipun Bapak Kiai Bu Nyai Bapak Haji Bu Hajah ingkang wonten kinabekten. Dumateng arsanipun sagungi satane pamarentah Latah Pasir Malang. Paling inggil kepala desa Wistafi punika kula hormati dalasan pepundhen sepuh para purna karya ingkang rawuh abet praja ing kaldhangan sedaya mriku. Sumrambahipun para pilenggah ingkang dipun mulyakaken, badhe talumpen ngarsa kadang-kadang panitia ingkang nyengguyung ing acara menika wit ing tata-tata dinten kepengker dumugi saat menika. Sae ngajeng menika kadang sepuh among tamu dumugi kadang-kadang anem ing wingking. Sae pramulati pramusaji juru napa kemawon, juru parkir, juru widawiri, juru perlengkapan, juru sinoman, juru masak, juru adang, juru godhog wedang dumugi AAC asah-asah community. Mugi-mugi pambiyantu panjenengan tiga sama dados nama lestari panjenengan. Ing mangkipun asal pitu saking moga wa somatik yang tinggal amal soleh tiko, oke? Ngapunten problem sepuh niki beda karo biasane, biasane tongklek tuding niki dan dadi langsung dadi banget wis. Ngapunten niki orang cah nom-nom. Ah, ngaten niku nggih. Derek kono sepi ngapun suwun pengantene. Oke. Bareng bersama MK, artinya opo iki nek biyen ngerti nek saiki ngerti aku iki. Hah? Oh, musik karburasi. Apa sih? Apa sih aslinya apa? Oh, kolaborasi aku suka nih gue karburasi ngono ya. Musik kolaborasi jandutnya Indonesia. Sing apa lagu malah mengatur iki. Lek Nur Magelang suling dodo. Sing kene-kene aku lali ming karo Tewo, Tewo ngono kanca ngamen. Oleh syukuri ra oleh ya wis ya, Bu. Yang lain akempong ngono kuwi carane direngkote. Nah, iki tukang foto dan tukang cicit saiki. Ya tak apa-apa. Yang lain nanti belakang guys, oke. Tiga vokalis ada Caca Yunda, Anissa Marcella, Iin Maharani, ya, bareng Capung Audio Rental. All artisnya MK.